Wilujeng dalu diajeng Jessica. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Bapak. Anjir wilujeng dalu. Aku lali suwira ketemu kok. Saya gede ayu-ayu kabeh. Saestu. Heeh. Piye nduk kabar wartane Cahayu? Alhamdulillah sehat nih. Sehat. Jenengan pripun? Aku ya panggah sehat. Alhamdulillah. Sing tengah ki sapa sing tengah ki? Ditepungke sing tengah ki sapa? Sugeng dalu Mas Budi. Inggih. Kula paring asma Dinda. Oh Dinda. Nggih. Pripun kabare Cahayu? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Sehat. Panjenengan pripun sehat nggih? Aku ya panggah sehat. Alhamdulillah nggih. Iki asmane sapa iki? Nggih, kula Jeki Monica. Oh, Jeki Monica, nggih. Pripun Cahayu kabare? Alhamdulillah sehat. Sehat. Jenengan nggih sehat? Sehat. Nggih. Iki katimbalan sowan wonten dalemipun Bapak Kasyadi dalasan Ibu Mujiatun. Ibu Mujiatun dalam rangka ngekarke pernikahan ingkang putra nami Mbak Yusida Adi Irawati ingkang samangke sampun kadhawuh panjenenganipun Mas Supriyadi napa pandonga utawi salam rumiyin kagem para pamirsa ingkang sampun rawuh Cahayu. Nggih niki saya doakan dalam bahasa Indonesia nggih Pak Bud. Oke. Buat kedua mempelai saya doakan semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Amin. Segera dikaruniai putra putri yang soleh dan soleha. Amin. Amin. Iki karo ngaturke lagu napa Cahayu? Niki tetembangan ingkang nembe viral menika. Oh ngaten. Nggih. Oh. Nembe viral iki. Nembe viral. Jenengan pirsa viral napa mboten? Mboten spiral to. Ngerti ku mung spiral kok. Tunggale niku. Oh nggih. Iya nak diaturke lagone yuk. Semoga gitu Manggala.
matur sembah nuwun sampun katuraken lelaku Kusuma Wijaya. Nggih kula ugi ngaturaken hormat dumateng Bapak Babin Kamtibnas, Bapak Babinsa minggahipun dateng Bapak Kepala Desa Tempuran ingkang sampun kepareng paring idi lumadining adicara ing ratri kalenggan menika saged lumampah. Inggih kula mboten badhe kathah matur ingkang tanpa piguna, langsung mawon kula nyuwun jumenengipun Mbak Waranggana nggih Mbak Ika jalasan Mbak Nanda kepareng jumeneng wonten pepanggungan asrung panglipur dumateng para pamirsa Dahayu yuk. Hey hey hey. Jo jo jo. Ha ha. Wilujeng dalu Mbak Ika. Wilujeng dalu Pak Budi. Wilujeng dalu Diajeng Nanda. Wilujeng dalu Gus Budi. Pripun kabar saha wartosipun Dahayu? Alhamdulillah pin pangestunipun panjenengan kula sehat. Ika kepiye kabare? Dengan pripun? Aku ya tetep sehat. Alhamdulillah. Iki kasuwun sowan ana dalemipun Bapak Kasyadi dalasan Ibu Mujiatun Cahyu angka ngekarke pernikahane ingkang putra nami Mbak Yusida Adi Irawati dalasan Mas Supriyadi. Napa donga ingkang jenengan aturaken Cahayu? Dungane apa? Ayo kok dadak udur to? Monggo Pak Budi. Loh, kok dadak udur dongake nganteni piye? Nggih, mugi-mugi temanten kekalih anggenipun bangun bebrayan bali wisma tansah atut runtut pindha mimilan mintuna dados kaken-kaken lan ninen-ninen boten pinisaking donya tekaning delahan ninggal pikantuk putra putri ingkang saleh lan salehah. Dawa kok donga kok ndak ana titik komane. Ning tetepe semangat kok Cahayu. Piye iki ndongake apa? Nggih, pun sami kalian Mbak Nanda. Pun sami Mbak Nanda. Mbak Nanda ngaturke lelagon apa karo Ika ayo? Nggih. Monggo. Monggo. Monggo apa? Monggo Mas. Puspitanala. Nggih, sesarengan Camar Sari Kidung Manggala setunggal tembang spesial kagem sedaya tamu dengan landuki warga masyarakat Tempuran Soko ingkang sami rawuh nggih. Dados dasar lenjer kuning hanggugah rasa tresnoku lamran haramatan ku jiwa katon pamanis sesekara mengharalan melatih rilonce
ginelo hak gantianing jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar yang seni tresna kang teguh tan ono liya mung sira wong bagus kita manggala Bersama Kidung Manggala Cam Saringan Jawa Timur Indonesia lo bro. katon memanisi sekar mekar lan melah di rinonce katon ginelo tak gantiane jagat katresna hatiku anda yang kau tahu kang sumunar bukan ono liya mong sira sayangku ayo yo Asoy. Jogja Solo Hae hae, ora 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 hae hae. yo Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresna kang teguh, tanpa liya mung sira wong bagus. Tiada yang lebih Bosan, tiada bosan, yang bosan, lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresna kang teguh, ono liya mong sira sayangku, tan ono liya mong sira sayangku. Matur sembah nuwun. Nggih sembah nuwun Cahayu. Wah, gantenan elok banget. Dasar sing ngembang pasuryane ngujiwat meraati gawe sengsem kang padha mirsani. Nggih, kula aturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Ibu undangan, dumateng para pamirsa ingkang katemben rawuh sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing ratri kalenggan dalu menika. Nggih, kula mboten badhe kathah matur ingkang tanpa piguna. Beli mobil bermerek Katana, langsung kita panggil penyanyi kita yang penuh pesona. Dia adalah Mbak Ellen dan Mbak Dea. Kebareng jumeneng wonten pepanggungan asung panglipur dumateng para pamirsa. Ayo Mas, support Mas, yuk.
Hey hey hey. Hey hey hey. Wilujeng dalu diajeng Ellen. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Oh, sing Ellen Pak sing Budi. gedhe kae. Nggih, sambil buta sak menika kula. Semok. Gedhe. Wilujeng dalu diajeng dia. Nggih, wilujeng dalu Pak Budi. Pripun kabar saha wartosipun wong ayu? Alhamdulillah sehat. Sehat. Nggih. Iki ngaturke lelagon napa kagem para pamirsa sing sami rawuh dayu? Diparingi lestari nggih. Oh, Lestari. Lestari desaku kaya. Duk, Oh. niku lho cirase duk ngoten iki. Tak kira Lestari desaku. Sang Dewi katon nglami hamba barwangi semi harum kembange melati dasar mulane nedari wong bagus setia rumasono sasat apiore kartiko katio pospita ing indro hang jengkapi tresna rasa tresna kang sejati mangkio lestari angit tembang suci yang sami sajreng
sasadat yore kartika kadyo puspita nitro hai jangkopi rasta rasa tresna kang sejati makia lestari kita tembang suci yang sami sajroning sepi cahya Muhammad dangi saratri tetya kembanging hati nangan kula loto dawa bidari tanpa wandena Ya. Lemenku nembus marang kebahagiaan Pengen manis sinawan Manis sing sayang Sampai katuraken Pak Budi Nggih, wong ayu. Izin matur sembah nuwun. Nggih. Kastugatan campur sari Kidung Manggala saged kasigek ing sawetawis mangke saged kalajengaken ing adicara lingguhan. Nggih, saking kawula cekapi kawula namung jejaring titah sawantah sayekti kebak kilap kebak salah kula namung pinter nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami saking kawula cekapi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.